pisang lubare kaul cuma penjalukan majikan dilubara kene karo MCN PSM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederek sepuh miwa anom kula niki ngemban salah sawijine duta wirana pengucap genggenan kula niki pengucap kelawan genggenane saking Bapak Saimin Ibu Maslia sekeluarga nalika Senok Anisah Nur Ramadhani masih ketunggon ning alam dunya bengen ngucap sing dadi wong tua kelawan mimi kelawan mama nok kosia ketemu dalane milik ketemu kelawan dalane umur bisa ketunggon Senok pengen numpak ning sedhuwure manuk Jatayu nomor 1 iku ucap nalika Senok Anisah masih ana ning alam dunya saniki Senok wis pulih maring ngadepaning Gusti Allah Azza wa Jalla. Mugi-mugi ya Senok ningkana ditempataken maring surgane Allah, ditempataken dalan kang padang, keluarga sing ditinggalaken dipahi kekuatan kelawan ketabahan. Saniki ucap kelawan grentes batine Bapak Saimin kelawan Mimi Maslia iki sejorone batin kang sing ora bisa dipungkiri. Gusti Allah duweni kehendak lain. Sekian dilubaraken najan ora ketunggon kelawan Senok Anisah ucap najare Anisah tek turuti maring wong tua loro. Sekian tek tebas mawon tek tingkat sekar kentar sekar kentir yen sekar arane kembang kentare kegawaning angin kentire kegawaning banyu budak lugar babar luar sing kuat kelawan sitabah ngadepi cobaan kang sing berat. Monggo kangge baris lanang kelawan baris wadone disiapaken sareng jalane trimo.